Rambute ireng wis dadi putih, iku mertanda wis wayah mulih. Mripate awas wis dadi lamun, iku mertanda wayah dikubur. Iku mertanda wayah dikubur. Rupane ayu wis dadi ala, iku mertanda umure tuwa. Awake jejeg wis dadi bungkuk, iku mertanda wayah diuruk. Iku mertanda wayah diuruk. Mula sedulur padha tobat, padha tindakna amal agama, dimamurake musala lan masjide, salat jamaah limang wektune, salat